Piye, Mak? Mamak mbiyen ketijik nom. Nek blonjo terigu, blonjo dhewe nganggo sepeda kuat lho nek tak bonceng setengah kintal ya. Rongsak kan. Ku pedah, Mak. Pedah. Gue nek nanjak tak tuntun, tak dorong ngono. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah kali ini saya di rumahnya Mak Wek lagi nih guys ya. Nah ini saya masih di rumahnya Mak Wek. Nah ini Mak Wek lagi bikin kerupuk guys ya. Nah di sini Lek Tony mau makan. Mama boleh bilik lawe. Botok. Nah ini Mak Wek itu masak botok guys ya. Ini botoknya dewe Mak ya. Ini gak dewe. Dan ini Lek Tony mau makan botok sama iwak. Iwak ini lek. Iki apa apa mak jenis mak? Iwak laut, iwak belanak mak. Nah dan ini ada kacang godok. Kamu godok dewe ya an guys. Nah dan ini mak wek lagi bikin kerupuk. Nah iki jenengi si ngadoni mak ya. Ini mak wek lagi ngadoni kerupuk. Tak tekan lele nyantai. Ini ngadoni apa sekat mau mak? Urung agak tes mak ya. Nah ini guys, ini sing go ngedang mak ya. Ini saya naik banyu nih. Wah sokah. Bayo go ngedang barang. Berjam-jam loh ini, rokok banyu nih. Apa nih sing berjam-jam? Nih ngedangnya lo berjam-jam. Bayo irungnya sampean kena anu mak, tepung mak. Pas kena, pak. Lah dilapi malah nemen. Ben los. Tepungnya guys malah nih. Cekelane tepung ya kan tepung. Cekelane ini kita tepung ah. Lagi diadoni tepungnya dan itu Lek Tony lagi mau makan. Nah aku karo Mak Wek wis maem. Mau. Mak Wek aku ngaku wis maem Pak De barengmu. Dan tuh tinggal Lek Tony sing kurang maem. Lagi kakak ngra golek iwak Mak. Ora le, ya prei. Oh iya Deng nggih Jumat prei nek Jumat itu mau Kakong tuh prei mak ya. Piye kong? Iwa. Kon arep bali arep digawani iwak kakong guys. Kong. Rewang endi mak? Rene inem. Oh rewang. Mamak berarti rewang saiki mak ya. Rewang. Nah, ini motornya kakong yang baru guys ya. Buat iter-iter iwak wis penak guys motore. Nah iki Mak Wek sibuk ngadoni kerupuk. Dan ini enggak enak sing ngewaki nek enggak enak sing iso ngewaki mak ngene iki. Ora iso mamakmu iso tapi. Nek mamak iso tapi saiki rewang mamak. Tur mamakmu bibik nang ya iso. Piye lek? Maem. Dan ditawani maem, maem guys. Lek ndang ngomong maem guys. Maem guys ngono. Maem guys sing banter. Malah delik. Lek Tony malah delik guys ya. Isin deh. Isin, dengerin isin. Biasanya ra isin mak ya. Gak pakai baju tuh isin. Nah ini Mak Wek itu lanjut nganu kerupuk terus mak ya. Oke wes gawe pirang adonan ae. Wes anu barbote ping 3. Ping 3 iki. Langsung di ekspor ning bibik. Nuwi pirang minggu pisan mak. Aslinya mbendi lho nek anu aku. Lah iki enak. Oh, enak rewangan sebelah rumah ini guys ya. Ini sudah ada rampung kan. Jadi nganti 7 hari itu masih ewang-ewang. Wis pitu dina iki mak ya. Wis rampung wis berarti wis rampung. Wis rampung acaranya. Ewang-ewang Mak Wek. Dan ini Mak Wek sudah enggak sibuk itu langsung bikin kerupuk guys. Nah, ini guys ya kerupuknya Mak Wek. Susah guys bikin kerupuk Mak Wek itu tuh diuleni ngono iki Mak ya. Sing susah ya gur nguleni iki Mak. Nek nek rada berat. Piye ora apa-apa le. Ini kudu diuleni terus. Arepe mamakmu kabeh bibik mesti dorok nokoke sing go ngadon mbuh aku dhewe ora ngeru. Apa kena Mak? Ora ngeru le aku koyo pabrik napa pabrik karo mesin. Apa karo mesin ya? Ora diadine karo Mak Wek ora iso. Nek nggo mesin ngono opo ya kenek, Mak? Kenek, pabrik-pabrike. Kenek, Mak. Lah iki gek kurung gek. Kok nggih blender di apa? Nggih anu ngono kae, roti.
roti pabrik nek gur roti desa wae gur didik-didik ya ora nganggo alat manual ya. Manual. Nah, dan ini dang-dangane kudune nggo geni sing ngene iki, guys. Hebat lho. Nek nggo kompor ngono wis. Ora rong dino ora mateng. Nggo gas. Iku dene yo cetek geni ngene iki, Mak ya. Geni. Iki nyepakne genine ngene wis ketemu aku, Mak ya. Sedene ngadone rampung. Nah, dan kenapa Mak Wa itu suka beli kayu? Karena untuk cetek geni iki, Mak ya. Nggih, kerupuk. Ngene iki sak dang-dangan ngene iki entek kayu piro, Mak? Rong bentel. Entek rong bentel, guys. Rong bentel iki apa, Mak? Bengketi ngono kan, bengketi gede-gede ngono kan. Sak bengetan nang kae, Mak. Rong bentel, guys. Nah, iki kanggo nggongko barang. Lah, Mama Uwe wis entek 3 red lho nek gedhe poso guys brene. 3 red. 3 mobil. Okay. Mobil cilik apa kae jenenge? L300. Heeh, L300. Entek sak mono kae lho. Entek 3 mono kae. Ket bodo kae. Iya, poso. Poso ya, Mak. Mulai poso mempengaruhi kerupuk kan, Mak Uwe. Nah, itu Lek Tony, saya mau lihat Lek Tony makan. Manganin ndulek ning kene malam. Nanti mangan ning kono lek ndelik. Malu. Ngono lho lek, tek ndelik ning kene. Nah, makan makme iki, guys. Botok tawon. Botok tawon iki enak, Mak. Seger botok tawon. Tawon itu apa ya, Mak? Madu anu. Sarangan madu ae. Heeh. Piye, Lek? Kakongnya wis golek iwak ae, Mak. Iya, wis seminggu lho golek iwak. Wis golek iwak, Mak ya. Ini karena hari Jumat ini enggak golek iwak prei. Kakong iki nek ana nek preine, Mak ya. Nek preine kaca sekolah Minggu. Heeh, nek iki kakong Jumat. Karena mau Jumatan, guys. Nek kan nek golek iwak nok kae enggak balik, Mak ya. Ora balik tadi. Ter sandi rampung sore ngono kae balik. Nah, nanti jadi, Jumatan nenek anu yo is tapi ra. Tapi angel. Fokus. Heeh. Karo dagang. Nah, dan itu Mak Wek sudah kayaknya sudah janune hampir selesai, guys ya. Itu sudah lembut, Mak ya. Nah, kudune dilumbut ning ngene iki, guys ya. Meringkel-meringkel. Kudune telaten, Mak ngene. Iya. Ngencer. Telaten. Iki tambah banyu. Apa nih, Mak? Iki adonane sik tambah banyu. Iki sik arep ditambahi neh. Iya, engko. Anggur suara meringkel mungkin tambah banyu. Ini mau dikasih air lagi, guys ya, biar enggak meringkel-meringkel, Mak. Saking lembut ini. Ini ben nganu, guys, ben lembut. Ben rasane enak, Mak. Iya, enak. Enak. Ini kerupuk zaman kuno ini. Zaman kuno. Angkut tangan. Gak ini sekitar 2000 piro, Mak, ini. 2001 tekan kene 2002 mulai gawe le. Sebrene ne sero pirang tahun. Piye, Mak? Mamak mbiyen ketijik nom. Nek blonjo terigu blonjo dhewe nganggo sepeda kuat lho le tak bonceng setengah kintal ya. Rongsak kan. Ku pedah, Mak. Pedah. Ku nek nanjak tak tuntun tak dorong ngono. Nah, jan ro sesae iki nyepeda tok ora dadi. Angel, Mak ya. Munggah-munggah. Nah, oke teman-teman, cukup sekian video dari saya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.